Kayu Waru. Goblok sing narike ngopo kon dadak narik barang. Ah, srene pangate wong ngukur. Sebelah edah ae seneni. Heeh. Aku sambung mikir, Mas. Aku tarik ayate tekane, Mas. Hah? Puh ya. Lah wis garing karek ate ado. Ayang ko ae kuwi kon tarik rono ae lho. Bro rono ko. Melok. Ndi? Iki to. Ora to iki. Tebang kabeh iki iki. Sing ora kae tok. Tetere ya, Mang. Emang tebang ya, Mang. Tetere. Malah dadi gawe. Bandul wae, Tok. Thank you.